Internet dan juga ADHPI. Semoga berkah. Ayo disambung karo Silor Jalan Yun. Barengan tambahi mike. Spesial buat Pak Alfi ya, Pak Alfi. Yuk sambung dari Kelumprit. Menurung tau diulur lagi. Ade Interior dan juga Ade HPI. Tesi Pak Admin minta podang kuningnya Mbak Deska duet ke karo Mbak Kenti Wulandari di bawah nisik podo mempure podo cara budine iki apa ya mempur cara wayangnya gemoy iya kayak wayang apa ya Werkudara
Mandan ngene kok kan. Nah, ganti dadane metutung kayak kudi ya. Masa kayak kudi lah. Oh, sopan. Tahu buru kudi? Tak. Jadi pucuknya lancip. Terus tengah tuh petutung. Ya ora Sikil kaya- mengisor garane. Ya ora lah. Deska sih kayak apa ya? Apa? Kayak motor. Mbok kayak mundul. Kayak munaro. Munar. Bawa nih deh sing apik. Oke, kali Mbak Kendi nggih. Unggahna nadane apa? Unggahna. Manut paksi halus manis merak ati bagian digantian lah Mau ada spesial Mbak Deska orang kok. banyak Orang. gantian Lologan permen apa? Hihihihi. buatan Pak Niki lagi pindeng loh Pak kakek mam sing pliket-pliket deh Pak ya Oh, nyong tulis ngomong. Pliket. Sinden gue anggar mangan ngati-hati. Anggar sing lenga-lenga aja. Loh, Wong lenga dipangani ya. Pliket-pliket aja. Lha lenga dipangani. jangan nangka terus jangan ketewel ya nangkene ketewel Pliket. gorengan sukun kan pliket Oh, pliket. iya marekna esek Apa bae anggar sinden Oh, ki nek ngindari pliket ora uli ya? gorengan. Iya. Kowe nek pliket ora uli, Des. Apa iya? Ora uli. Anggar dalang lah bebas wong dalang. baleni nggih Pak Ora papang. alus manis tumrap hati Wes suwenggon kulalana. Sebulane sinden rahasiane ngger kaken prei kaken diwul-wul di pada kaya ngono. ya ora Pak le mangsa Jal kenti jajal kaya diwul-wul. Golek isi pudang Gele isi budek jenar Kita ya kan ana ora Keplonggong diwelu-wel. nggih. Oh ya memper. Ya aman. Nang apa sih Ken? Ya men lah ora nang apa. Mumpung Ora usah prei. takon. Mumpung prei. Diam. Jujur temen. Diam lah, diam aja Priwe berisik. tor? Apa sih betor? Mumpung prei Oke. kotor. yuk kente anu Rika sing welu-wel mesti Ora. Ora. Berisik. Diam. Ujarku tak prekna ya menana momen nih ujarku. Ya ora lah. Contoh toko kepriwe benar. Apa ya, Nggih? jere jenengan beda lanang karo wadon Bedane lah kue lanang aman wadon ora ayo Ayo, priwe. iya. Oh. Aja wong diluk. wadon kan olah vokal terus ya Mbak Betul. nang omah ya ngomai anake Oh ngomai iya. bojone gitu. Oh ya ora, bocah kon tomai. Oh, ora. Iya Aja dilepeh yo. apane sing dilepeh Apa mau pulut teh? masa mangani pulut Jere mangan ketempel. ya maksudnya lu kurang resik lek ngumbah Pliket tembok, Gok. Ya. Ngono. Des. Ader nemu iki. ibu bunga ing
atiku nyanding nyanding bisa dadi nadane donamaning Slendro 9 lah ketone padha bae ujarku tegek dalan malah ayo calunge Pak di hotel Admin, monggo Pak Admin. calunge peluke orang nganggo peluk yang Slendro patet sanga udang kuning iya monggo Pak Admin Bos Rano, saya Tangerang. Pak Admin mangga ngajak keperak kan karo Deska zaman dan Mekar atur suwun Bapak nuwun Pak Admin Tonserorerarero Apa sih? apik sih nang gambar apa ya dan Mekar Des Ibu bunga yang
ati duwe Ya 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 ya. iya nasi mau jalan aku ati Matur nuwun luar biasa ana sing nganggo klambi gambar Kenti. Sing kira-kira ngibinge kompak. Permintaan ada negara angin atau Mas Kadus lagu-lagune oke. Beres merah jambu ya. Ya, oke. Sing ambiaran. Ya. Nyong ngojari nganggo goyang semut. Ya. Jajal tuntok tok tuntok tang. Goyang semut disit. Kayak ngapa semutku jajal. Gatel liap. Mare Gus. Nembe ngerti nyong goyang. Nyong kemutan kanggo nangaring lereng gunung. Kemudian apa, Pak? Kemudian apa? Jajan. Umpamane ya properti klapret. Rika yo. Ngangger ngisore lele iki berapa? Oh, alah. Sadu. Ngesuk tanggap maning dong. Kayak gue powotannya semplak. Kayak penayaganku. Dilalau rana kamar mandi. Kowotane semplak brung. Menyet digrumut lele, khawatir menyet pada pitet tirung. Din. Mambu apa kowe kecemplung balong. sing mangan lelene penayagan Berarti lele dimakan lele dong. Karena goyang kayak gitu pengalaman rutin. Oh, alapatan pengalaman ndak pernah ya, Gus. Iya, pancen ora Terus Pak. goyangnya goyang sih kan viral pengono. Sing penting lagune apik mbok bocah zaman siki bar ki engko wayangan maning. Nggih, siap. Komen penontonnya pada marung. Nggih. Tapi bar ki kan nyong wis kematna, bar ki kok penonton marung. Bar marung karo ngringona kan kadohan. Iya. Oh sikus nembang kae sikusku kuwi. Oh medek maning gara-gara kayak biasanya kayak gitu. Pancen gila. Dan ben wayange mlaku sindene ya gayeng, bakule ya main payu ke carane kayak gue. Betul nggih. Jadi men bagi-bagi rezeki yuk. Ngibing sing apik. Selama ini hati. Arifin Kanasri. Hey.
dan menutupi sinden. Nah. La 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 la. Aku berdandan hanya untukmu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikku. Milikku. Dan jatuh lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah kamu. Rinduku hanya kamu. Rindu hanya Tarase tetep welo kayu Rita padha eling karo kewajiban kaen darane Rita.